kok kate urusan nih. Mau gak kerja deh? Boleh. Jadi oke. Sawe. Sotoe tutup. Sotoe gak tutup. Nanti biasa ini market itu. Pak Ewangi ini cok. Jangan. Kowe ditabung ah, kaya rapi. Rapi opane. Lho, nek kok 10.000 iki. Terus kaya opo? Lah terus. Kan jajan aku. Gak rapi. Artis kampung saya. Aduh, dia ojo dit meratin ngono saja nih kan. Di syuting, waduh, ada di benakno parah. Ayo ndang tuku apa? Ese pancet ijo. Iya. Nanti apa? Ndak Gang 5 iku tinggal sidol meneh mah. Ndak Gang 5. Lah piye kok ndek Gang 5 sih Umi pian? Yo, suwe iku. Terus didol. Heeh, didol terus pindah neh. Pindah neh.